Sida wis tugas sing. Paham ya? Tapi nak kowe pancen wong seneng Allah tenan niru kula ya. Angger Quran kok menceritakan Allah zatnya sendiri itu ekstrim. Termasuk ayat wa yuhadzirukumullahu nafsa. Nah, termasuk riba. Riba itu ancamannya adalah fa illam taf'alu fa'zanu bi harbin minallahi wa rasul. Paham ya? Tapi kayak aja terus mentang-mentang hati-hati kabeh mbok hukum riba ora mesti. Kok dawuh Allah terusane ayat itu fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tudlamuna. Kowe nak nyaur utang piutang, kok asal usule riba iku ning bab nasiah. Ning bangsa tim innamar riba fin nasiah. Dawuh Nabi. Lah nek ning tempo mesti ana gejolak harga, ana fluktuasi. Lha iku ngendikane Allah sementing la tazlimuna wala tudlamun. Kowe yo aja zalimi. Misale mbok sahur 600.000 ya zalimi sing dhe pedhet kan. Mung saiki mung entuk pitik. Tapi nek mbok bayangno pedhet wis dhe anak putu. Zalimi sing utang. Paham ya? Artinya jelas tanpa mbok krus iku masalah bagi sing ngutangi. Ya to nggih. Tanpa mbok takwe iku masalah bagi sing napa? Wong zaman iku mesti sahur 600.000 sing saiki montok pitik. Wong gladha kula sing digeni ibu nu riyen Mbah Dirman tumbase 3.000. 3.000 rupiah. Saiki sak dhuwure 100 juta riyen namung gitu. Saiki didol 3.000. Ngaji niat golek ilmu ya akeh, ngilangi bingung ya akeh. Ya kan biasa, hidup gitu itu kan normal. Enggak ada yang aneh. Nah, kalau pastikan secara makna Quran niku ngoten niku. Dadi tahdir kalau Allah mengancam dosa terbesar nek Allah ngendikan wa yuhadzirukumullahu nafsa. Kok Allah sing di swarga, sing duwe napa-napa. Mulane dawuh ulama sufi, nek ana khitab fattaqwa wa taquni ya ulil albab, luwih serem, luwih ekstrem timbang fattaqun nar. Piye neraka iku makhluk. Lah tapi menungso kena hijab, nek diweden-wedeni neraka wedi. Ora diterangno kiye ini nek kecemplung neraka wing-winge ngenteni 70 tahun. Wedine ra karuan. Tapi diwedeni Allah sing duwe neraka ora pasti wedi. Lah iku ngane. Mestinya kowe nak ilmu kaya aku fattaqu wa mbek wattaqu niku ekstrem, levelnya tinggi timbang fattaqun nar. Piye-piye neraka iku makhluk. Tapi wong luwih wedi neraka timbang aku. Nggih ngono menungso. Ulama-ulama itu nak darani fattaqu wa malikan nar wa malikal jannah wa malikas samawati wal ardi ngerti. Itu disebut walillahil asmaul husna fad'uhu. Jadi kena nyebut Allah iku eling, wah aku kok berhadapan-hadapan ambek Allah sing duwe langit bumi, sing duwe swarga neraka. Lah nek diwedekno neraka kok kan neraka tok. Neraka lah kan ya ora aktif. Cara kene ora master tengok-tengok kan ya ora iso njupuk. Dadi ngonteni karena malaikat penggiring lagi iso wong itu. Tapi nek Allah kan zat sing aktif. Iso kene ning donya dikrempes, ning kuburan disiksa, wong ngadepi Allah. Enak ngadepin neraka kok saiki neraka mangkelah piye apa? Wong ning kuburan dekne mangkelah piye apa ngurung iso narik. Wong mlebu neraka ngenteni akhirat. Jadi neraka ya lemah, maksudnya punya sisi napa? Mbok mangkel kaya apa ora iso berbu. Ana wong tukang crita cara sakniki mubalek pidatone masjid. Wong diwedekno neraka. So weru. Sidina Ali pas liwat mubaleke dimaki-maki. Akhir suminat hadal masjid. Cek wong iku usir ke masjid. Ra oleh dene pidato suwi-suwi. Keren apa ya Ali? Atak sizu anwas makhlukin nih. Unifati makhluk kok gegere ngono. Ani neraka kok gegere ngono. Wong dilatih wedi Allah, coba latih wedi Allah. Neraka. Mulane terus ana ulama sing alim-alim kados sing aran hikam ngendikan swarga neraka kok mbok wedeni piye-piye iku sok empek. Piye-piye iku sok empek. Lau asyraka laka nurul yakin to nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaiha min antar tafila ilaiha. Upama kowe iku dhe nurul basirah, lho akhirat yo saiki. Mergo kowe mlebu swarga bukti entuk ridane Allah, kowe mlebu neraka bukti entuk gendune Allah. Lho Allah anane saiki kok wedi. Iku wong gendeng.
Saiki kowe mlebu swarga kan bukti tok ridane Allah. Mlebu neraka bukti Allah ora berkenan. Lho Allah iku saiki wis ana. Kok wedi? Sumpen. Niku tekem lho bedak. Wong muamalah mbek Allah saiki wedine. Ya, tapi wong ya tetep wong. Makom niku mulai dhisik wong tertentu. Utawa ibu-ibu makom ngono. Asline ya ora tetep. Mergo ya akeh sing diarok diomongi ngono ngene lho, Gus. Allah sawangane apik ya. Nah malaikat itu potongane ra di sosial lho. Masuk akal maksudnya. Dan malaikat ora ora aturan, ngamuk ya ngamuk tenan. Ke malaikat itu tugasnya ngamuk ora oleh senyum. Dadi repot kan. Malaikat Malik mulai digawe nganti esuk mben niku tau senyum pisan pas ketemu Nabi. Iku wae terus bar diamuk pangeran. Jadi Nabi dituduh akhirat kepen roh neraka ben roh nepok swarga. Malaikat Malik tetep ae ini standar prosedur ya tetep. Nah ini iku kekasih ku ayo salam nang senyum. Lah iku wis iso meneh. Nganti saiki. Standar ya dene. Nganti saiki. Parah. Repot wis pokoke alaiha malaikatun hilal itu kereng. Wis wilat ya apa sidat. Wilat wis budrek, sidat itu tukang ngamuk wis ngono tok kegiatane wis ngono. Yo ora darah tinggi asli. Darah tinggi asli. Alaiha malaikatun apa? Hilal sidat. Wis tugas sing. Paham ya? Tapi nak kowe pancen wong seneng Allah tenan niru kula ya. Angger Quran kok menceritakan Allah zatnya sendiri itu ekstrim. Termasuk ayat wa yuhadzirukumullahu nafsa. Nah, termasuk riba. Riba itu ancamannya adalah fa illam taf'alu fa'lanu bi harbim minallahi wa paham ya? Tapi kayak aja terus mentang-mentang hati-hati kabeh mbok hukum riba ora mesti. Kok dawuh Allah terusane ayat itu fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tudlamuna. Kowe nak nyaur utang pi utang, kok asal usule riba iku ning bab nasiah. Ning bangsa tim innamar riba fin nasiah. Dawuh Nabi. Lah nak ning tempo mesti ana gejolak harga, ana fluktuasi. Lha iku ngendikane Allah sementing la tazlimuna wa la tudlamun. Kowe yo aja zalimi. Misale mbok sahur 600.000 yo zalimi sing dhe pedhet kan. Mung saiki mung untuk pitik. Tapi nak mbok bayangno pedhet wis dhe anak putu. Zalimi sing utang. Paham ya? Artinya jelas tanpa mbok krus itu masalah bagi sing ngutangi. Ya toh nggih. Tanpa mbok takwim masalah bagi sing napa? Wong zaman iku mung disaur 600.000 sing saiki montok pitik. Wong gladak kula sing digeni ibu nu riyen Badru Rahman tumbase 3.000. 3.000 rupiah. Saiki sak dhuwure 100 juta riyen namung juta 3.000. Saya didol 3.000 hasan kembar. Awas. Ya tak kira untuk mentol. Lah haji ki kados ngoten iki. Mulane wong nganggep haji saiki murah. Namung 40 juta. Haji saniki paling 40 juta. Riyen mbak sidik haji entek sapi 16. Nambok krus piro? Misalnya sapi 16 rata-rata digawe 15.000. Ping 10 wae wis 150 kan. Wis ndure plus kan. Lane wong kudu roh klus, roh takut. Saiki santri saiki do pintu-pintu nyen mau ngaji, langsung khusuk tapi gak ngaji. Jadi gak mikir. Musibah. Wae langsung khusuk, krungu riba astagfirullah. Gak mikir riba iku piye. Detail-detaile piye ora roh dene. Wae langsung khusuk, semua dari mikir lu. Parah wis. Repot nonton iki sore. Nah, dawuh pangeran ya ayyuhalladzina amanu napa khudu hidrakum. Kowe kudu wedi. Kowe nek dirasa wedi ku ilmu. Aku ora tak cerita, terus wong kudu nuruti rasa wedi. Ora kok mentang-mentang nabi digoro malaikat Jibril, malaikat Mikail terus wedi ge wedi. Baru kaya wedi ku ana strategi. Ini ku pas perang Khandaq niku Nabi yo wedi ngurai mbak. Di perang Khandaq disebut Quran perang Ahzab. Perang Ahzab niku musyriku Quraisyin, wong musyrik Mekah koalisi mbek Yahudi Quraisy, Yahudi Bani Nadir. Cek ketambahan Nasara Najran, wong pira. Lan disebut Hizbin di zaman ana Ahzab. Iku Hizbul Musyrikin, Hizbul Yahud, Hizbun Nasara. Nabi yo wedi, baru kaya wedi ku ana strategi.
Walhasil terus Nabi musyawarah dengan sahabat, kata Nabi, pertama Nabi pakai nubuwah. Ya sudah, kita tunggu di sini saja di Medina. Menang ya takdir, kalah ya takdir. Jadi sahabat ya pinter kan. Iki sayan tuhibbu ini sesuatu yang engkau suka atau ra'yun turoka ini pendapat Anda apa wahyu? Kita maksud tempi ya. Ya kalau itu wahyu ya pun sami nanu tapi nak pendapat jenengan kula badhe usul. Gak dari Nabi, gak wahyu. Terus sahabat usul. Dalam tradisi kita kalau perang potensi kalah itu kita keluar dari kota. Sehingga ketika kita kalah, anak istri kita bisa lari. Suatu saat mereka besar dan kuat. Jadi musuh harus dipapak di luar kota. Nabi setuju. Ketika Nabi setuju, terus kata Salman Al-Farisi, dalam tradisi kita orang Persia, kalau perang gak imbang tuh kita bikin khandak, bikin parit. Asumsinya kuda terbaik gak kuat menculat. Zaman itu saya kira iso nganggo pesawat. Asumsinya itu kuda terbaik iso menculat. Nah, dibikinlah khandak. Yo baru kae wong dirasa napa. Ya bolak-balik wong saiki rata-rata langsung khusuk, ora diwedi. Melarat yo ora wedi, bojone terlantar yo ora wedi. Ngerti-ngerti anak turune goblok yo ora wedi. Wae ora diwedi repot. Mulane wong khusuk iku bahaya kanggo Islam. Wajib mbok hormati mergo saleh, tapi ora usah mbok dengkar fatwane, iku bahaya. Wong kok tentang basari. Wong Quran sing Allah wae ngendikan wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan. Kowe yo diwedi to anak turun nem kere. Dengan gaya murid sing ngene iki meyakinkan betul anak turun nem kere wong kowe wae kere. Sehingga Quran ku ngatur mbok yo wong ku wedi umpama suatu saat ninggal putu, anak putu dzurriatan ya. Khofu alaihi. Dadi wong dirasa wedi. Waduh melarat itu menjadi tenan. Wong utang yo ora enak, disia-sia ora enak. Baru kayak rasa wedi terus kayak kerja keras. Ke proposal lo kerja maksudnya. Yo kerja tenan ya. Nah, proposal yo go pondok, go sosial, go pribadi napa? Kerja. Jadi dirasa wedi. Baru kayak dirasa wedi anak putu di warisan. Umumnya wong di sepeda motor itu, umumnya wong di tabungan. Jika anak putumu ratus meler, terus layon, bareng tiba terus nangis. Orang ngene iku aturan Islam tetep ana aturan wong dirasa wedi. Rasa wedi iki kok dielmoni dadi energi sosial. Sebut wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan ya'fan khafu 'alaihim falyattaquha wal yaqulu qawlan. Jadi wong kudu rasa sare. Ojo bakas tawakal dadi wong kafir. Ane dari Imam Syafi'i nang ngritik wong tasawuf. Wong kok tasawuf esuk iku ora nganti setengah rino nisfan nahar, ora nganti zuhur wis Ahmad. Jadi ora usah nganti setahun. Kowe gaya tasawuf mau setengah hari iku zuhur wis Ahmad. Ahmad itu terus berpikiran gak rasional. Imam Syafi'i masyhur ahli hadis wong paling nentang ilmu napa? Tasawuf. Jadi wong kok tasawuf cukup setengah hari untuk jadi apa? Ahmad. Anak bojo pas ana pangeran dakwah. Bojone kelahiran ra roh dari alasane napa? Dakwah. Cara Imam Syafi'i wis Ahmad. Utawa ya roh tapi ra iso apa-apa. Selama ini wong elu kritik jamaah tabligh mergo metu. Lah masih tengok-tengok terus menengah ae kok. Kok bae kan? Sing penting ora nunggoni ini. Dia sok ae aktivitas. Aja dewa-dewa ana duwe. Lalu ya. Paham itu makanya aja gedeng. Banyak mereka itu orang-orang soleh. Tapi kita secara syariat itu tidak sependapat seperti itu. Podo kan sing metu wis ora metu, bodoh-bodoh ora berbuat podo. Atau Al-Qur'an ora tetep ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Ukuran rasionale apa? Wa bima anfaqu min amwalihim. Ora ana nafaqah mek nasihat. Amwalu jama' mal. Kabeh ulama takon ahli lughat. Amwal jama' mal. Jadi nak nafkah nggak berdua, nafkah kok nggak nasihat. Quran ini, nggak dimanfaatkan min, balikin. Jadi aku agama itu rasional. Jadi nak kelahiran yo roh bidan, yo bayar itu. Cuma lah bangga, wah bayiku top. Lahirnya pas aku berjuang. Apa hubungannya? Jadi paham, jadi rasa wedi itu penting. Kudu gitu. Baru kayak rasa wedi para sahabat itu Nabi itu terjaga.
Kalau cerita, Zubair bin Awam niku putune ketika digendong. Niku senengane niku dolanan gegere mbae. Kok gegere mbae iku bolong-bolong. Suwen putune. Tinggo dolanan driji. Iku Zubair bin Awam ku bangga. Ma baina ta'nati rumhin wa sayfin kullu dzalika li difa'i Rasulillah. Secara teori Rasulullah di perang Uhud itu pasti kena. Andai kan sahabat enggak siap jadi martir. Ada 12 sahabat sing dadi tameng hidup. Karena semua panah pasti ngarah Rasulullah. Lah apa mateni liyane nak mungkin mateni Rasulullah sebagai tokoh napa sen. Lha iku bolong-bolong ning gone gegere Zubair bin Awam, sahabat yang lain itu banyak. Mereka bentengi Rasul. Ya baru kaya rasa takut. Ora ana sahabat tak tawakalno kekasih pangeran. Ya ora ono sing ngene. Ya wong pintu-pintu saiki wae sing anggere muni tawakal terus ra ikhtiar. Ora ono cerita ngono iku ora. Ya mergo rasa takut. Sayyidina Umar ki ngoten, pertama yang dicari Rasulullah piye Rasulullah. Abu Bakar kaya ngono ditutuki tiang-tiang kafir, pertama sak iman ya takok. Rasulullah ku piye nasib? Ndekne enggak peduli dengan nasibnya sendiri. Nabi ya dijogo, jare sapa Nabi ya dijogo. Ono ayat wa ya'simu kaminan nasi dicritakno tiba sing dicritakno berjanji. Pertama dijogo terus ono malaikat turun wa ya'simu supaya kulo khallu napa dhuhri lil malaikat. Tapi itu tidak ada cerita seperti itu. Meskipun begitu semua sahabat tetap jaga Nabi. Saya pastikan saya itu belajar hadis sahih banyak. Tetap Nabi itu dijaga. Mayahrusuni al-lailah. Jadi Nabi Badisari terus merasa ada aman tanya, Mayahrusuni al-lailah siapa yang jaga malam? Ternyata sudah banyak sahabat. Di antaranya Qatadah. Kata Nabi hafizaka bima hafizta bihi nabiyya. Muga Allah jaga kowe muga kowe jaga. Jadi sahabat itu rasional saja. Ya barokah ana piye wae Allah dawuh kudu rizra. Wong kudu ana rasa wedi. Ngene sampai Imam Syafi'i ngendikan usisatit tasawuf alal kasab. Ilmu tasawuf iku dasar pokoknya jan males. Tapi kalau malam-malam Imam Syafi'i. Cuma kalau cerita ini karena untuk memaksa Anda bahwa tasawuf Anda itu salah dan harus bertobat. Tasawuf ora ngono iku sing dimaksud ulama-ulama di sini. Nah, duwe pekerjaan tetap utawa pekerjaan pantes-pantes terus rontok-rontok tawakal macam. Duwe go sedekah, mulang wis ra mikir wis urip pantes. Orang bulat ora jelas. Ya iku piye-piye dawuhe Allah tentang wong mikirno wal yakhsal ladina law taraku min qabla. Ulama iku kudu wedi anake ra alim, putune ora seneng. Kau wong iku dipimpin ponakan ra mungkin. Wong wajib curiga mbek ponakan utawa mbek misanan. Iku sunnahe manusa. Kok gak mungkin ponakan akrab kaya apa to misanan. Kan kok ponakan dadine misanan. Paham ya? Eling-eling ponakan kok dadine misanan generasi anak. Iku ra iso. Terus kulon ngrasakno, kulon niku putrane bapak niku ngapal Quran. Kulo nggih gadah Pak D, Pak Lik, gadah Akmam, gadah Akhwal. Tetep tradisinya beda. Wong sing asli seneng Quran, mbok wong ngapal Quran ra paham iku seneng. Mbok krungu wong deres iku seneng. Tapi nak wong biasa ngaji kita, carane seneng Quran ngenteni paham, kesuwen, senenge iku kesuwen. Saya dalam hal ini pakai tradisinya Pak. Nggih seneng mawon krungu ngaji ku seneng. Nanti sakniki pondok kula nggih kangge tiang-tiang apal Quran. Meskipun kula nggih membenahi diri, tapi pun senang. Nah, tradisi begini enggak mungkin diwaris ponakan atau anak yang tidak gen karena gennya beda. Akhirnya cara pandang. Terus kula saniki Abi Hasan. Dia mulai kecil sudah sadar. Orang itu gak butuh gede wong gede, santri tidak harus banyak. Itu santri ini pengiran. Mungkin sing maslahat, nak boyong maslahate boyong, maslahate mondok ya mondok. Jadi kula mboten nate didik santri kudu ngene kudu ngene. Sampai ini lagi masalah ngaji. Tuhan mutung ya mutung mungkin masalahnya. Kita kan gak tahu rencana Tuhan, mungkin masalahnya pun. Nah, didikan seperti ini itu nak ponakan itu tidak bisa terima. Pasti pakai konsepnya sendiri. Mulane kabeh ulama tafsir itu sepakat ketika Nabi Zakaria tua terus kependean anak ngendikane ngene lucu. Wa inni khiftul mawaliya mi warai wa kana timroati. Mawali teng mriku kabeh ulama tafsir nafsi Ibnul A'mam. Padahal Nabi Zakaria ku nabi ora dihasud ora drengki. Tapi ki urusan ilmu ora urusan drengki, urusan apa? Ilmu. Mulane dawuh wa inni khiftul mawaliya. Kulo nggih gadah ponakan kathah tapi kulo ora di anak kandung. Nak nubuah diwaris ponakan wa ini khiftul mawali ya mewaroi juro mawali kabanil amam contohnya banil amam anaknya paman
Ya mergo mesti tradisinya beda, sudut pandangnya. Jadi misalnya ono dulur 5, sitok PNS, sitok kiai, sitok nganggur. Terus sitok pengusaha. Anak ini kan mesti merekam bapaknya. PNS ngomongnya paling enak di gaji tetap. Jika anak memorinya nggak bisa bayang urip kok tanpa gaji tetap. Sing anak iki ya men dicekoki min haitsu la yahtasib. Familiar banget. Jenenge bangsa min haitsu la yahtasib iku. Ana jarak. Yes. Sing anak pengusaha iku bapake wis ora kelakuane spekulasi, kadang teko kukur-kukur, kadang teko nggo dhuwit sak gebok, kadang teko bangkrut. Misalnya bertahun-tahun anak dengan memori min haitsu la yahtasib dididik rezeki permanen yaiku gaji napa tetap. Kan aneh kan. Sing biasa to gaji tetap ora paliem ya perlu. Paling piye to udah kerja kok tenang ya. Wis jagal ya ora wong nganggur kok urip iku. Jagal. Ini urusan ilmu, bukan urusan suudzon. Mulane Nabi Zakaria ngendikan wa inni betul mawali amiwar. Sampeyan delok ning tafsir Banil Amma. Mawali maknane apa? Banil Amma. Terus mulane kula nyuwun supaya anak kandung faham li ladunka waliya. Waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub. Mergo anak kandung lu kok. Terus wong itu kadang nyalano kula. Gebara kaya ya Nur Salim sering tidaan sering ini. Kowe ora roh sambate bapak, roh ora kumpule wong. Aku sing roh sambate aku anake kok. Masuk santri-santri parkir mungkin ya roh sambate bapak. Lah kadang anakku marisi sambate. Wong jogo roh penampilan publike. Paham? Ya tetep beda. Waduh kayak gede, anaknya ora persis gara-gara itu. Nak sambat kok ada anaknya. Kalau lagi gede, mergo pidato, mergo ini. Biasanya sambat. Wong samu lagi ya bar pidato mulai terus. Repot naik murah di murid, tradisi silsilah. Akhirnya anaknya tertanam, saya kok ngaji sing ono silsilah ya. Anaknya mungkin milih anti pidato. Tapi sebaliknya orang yang nggak mau pidato. Terus punya trauma juga karena kurang siar Islam. Terus anak iki alim gak tau pidato, putrane tukang nopo pidato. Tapi waliane yo akeh, abahe tukang pidato. Cerita traumane karena kurang murid sing rosikh ya, sing rosikhun, anaknya anti pidato. Nah itu yo gen karena ini yang marisi wasiat yang mungkin orang lain tidak dengar. Paham ya? Mula nak diceritani bapak leung di senang dan semaan, kiai ini kayak bandal tiga miri. Bariku lanang wedok debat tamsit sangoni biru. Jadi tidak tahu trauma semaan. Macam-macam. Wong-wong sing nate semaan malah nanti cerita kula ngene. Nggih rasa tersinggung iki cerita nyata. Sing bar ngaji krungu debate lanang wedok. Sing cara sing lanang kon nyangoni 50, cara sing wedok 20. Lho iso menang sing 20. Gara-gara sing mutusno 20 juruse mandi. Ngene to. Lah yo lho Pak. Wong maca sedina ngiyup sing matun panas kowe mok 20 iki ngiyup kok. Kalah iki sing lanang. Gara-gara bandingane ngiyup matun. Waduh, bandingane matun mana saya mau sakmono kok iki ngiyup. Harus. Artinya gini, mungkin orang lain taunya hanya misalnya Gus Afif Husema. Tapi nanti mungkin anaknya roh cerita sing ngene iku. Lah, nanti terserah anak ini terus nyimpul lagi. Rata-rata simpulan aku mau kan bapak kan. Masalahnya ke anak. Lah ya mau aku cerita, beda anak kandung ambek santri sekalipun beda. Pemene di rumah ambek napa? Ponakan. Ditetep ana memori. Ana memori. Memori ku paling kuat. Mulane fahab li bil ladunka wali. Ya risuni wa yarisu min ali. Iso yarisuni, anak kandung iso yarisuni ya mari saya. Untuk cara tawakal, cara usaha, cara kumpul orang. Orang mau niteni kumpul, banyak tokoh publik terkenal. Di putra alim gak seneng kumpul wong. Atau sebaliknya, apa wong alim rasa seneng kumpul wong, era putra seneng kumpul bisnis macam-macam. Ya karena tadi.
Bapak itu wawakal, barengan 5 melarat, mondokno anak utang, nyuratno anak utang. Sesuk ngandani anak. Wis bapak kok sing nglakoni lah. Akhire mbak anake rada nyuwun sewu kedungsangan bisnis. Wong mau darani anake ora kaya bapake. Padahal anake putih ada di bapake mau traumane Mas. Lho kula niku anake kiai putu kiai dadi ngerti. Kula nggih sering konsensus antar Gus rata-rata nggih ngoten cerita. Gus kok ngeten. Wah ini kaitannya ra ilmu, trauma ini. Kalau sering cocokan. Ya, mungkin rapat anak kiai ra ro, tak cerita iki bener. Mulane jaman komentar anak ora kaya apa. Nah, cek wae di alim ra pidato, dia putra tukang pidato terkenal. Ya ono walian, abahe tukang pidato putrane. Iku jangan kira ya sama. Sing roh traumane sapa? Paham ya napa sing roh traumane? Sayyidina Umar itu top-tope ulama, top-tope khalifah paling sukses. Itu wasiatnya yang putranya sampai jadi khalifah. Dia sadar betul bahwa jadi khalifah yang paling dipuja sekalipun masalahnya besar. Sampai Abdul bin Umar itu putus asa. Masuk istana betul nurun, mungkin sing diwasiatno teng putrane itu tentang traumane dadi Dinasti Umayyah yang diceritakno enake dadi khalifah. Nggih mun akhire sesuk lengser ning Bani Umayyah. Lha kan yo lucu, Umar khalifah jago paling sukses, Masarul Amsar yang paling banyak membuka kota. Zuriyae ra ono sing dados bahkan era anak pas niku pun boten. Rupane sinten Abdul padahal punya putra terkenal alim populer. Terus kowe darani Abdul bin Umar kok ora koyo abahe. Abdul bin Umar senane mau sholat, mulang Quran, kegiatannya namun ngoten. Anggere tak koyo kowe kok ora koyo abahmu. Kowe ora apa tentang abahmu, ora aku. Kowe ora apa tentang bapakku, ora aku. Paham itu terus. Lah bolak-balik sakniki sing penting napa khudu. Khudu fitrah aku ngoten niku. Nggih sesuai konteksnya. Misalnya Anda takut wong ora pati seneng Quran. Nggih sampean terus nganakno semaan niat syiar. Yo khudu fitrakum karena dengan semaan syiar Anda ikut menjaga Quran. Ada yang cara takut itu kok diregani, kok gak diregani. Kok koyok dagang, terus milih ndak. Yang penting berangkatnya karena mencintai Al-Quran. Yaitu jenis khudu napa fitrah. Yo macam-macam. Kulo nu gak ada pernah debat dengan seorang ulama. Dia orang alim betul dan tidak punya nafsuannya dalam debat ini dia tidak pakai nafsu. Saya juga tidak pakai nafsu. Cuma dia hafalannya hadis lemah sehingga dia terlalu kuat rasional. Nabi kan nanti ngendikan gini, tanah kahu tanah salu fa ini mubahin dikumur. Kalau kamu nikah ya cepat-cepat punya anak. Kata Nabi kalau bisa banyak. Karena nanti saya itu bangga kalau umat saya banyak. Nah, saya bilang menurut saya ini teori matematika yang berdoai. Dalam konteks tertentu itu berdoai. Kata dia enggak, potensinya sama. Misalnya Anda punya anak 10 dengan ekonomi Anda begitu, kualitasnya rendah. Atau anak 2 dengan ekonomi seperti itu bagus. Gitu, misalnya Anda penghasilannya 1 juta sebulan, nanti anak 10 kan kere kan. Tapi nak penghasilan 1 juta anak loro kan lumayan. Bayang bojo sitok, serasa bayang macam-macam. Karena mereka ngaji Jawa, ngaji fikih bingung. Kulon sering takoki santri. Dilarang menikahi bojone bapak. Lah pikirane ki Jawa nak bojone bapak ibuku. Lho mosok wis wong ngawin ibuke. Wong aram Zaujatul Ab ora mesti ibuke, mergo wong bojone papa dadi Zaujatul Ab ora mesti ibuke. Lah sing maca wong Jawa. Ora oleh nikah Zaujatil Ab. Siapa nikah bojone bapak iso bong iku ibuku. Saking suwene ning Jawa iku anggere Zaujatul Ab yo ibuke. Padahal wong Arab ora ono sing bojone sitok. Dadi Zaujatul Ab iku ora ibuke. Jadi misalnya papat kan sing Zaujatul Ab kan telu sing. Nggih. Lah sing sitok iku ibuke. Paham nggih? Nggih. Mengene wong dadi ki Arab barang ben ro, takbir Arab itu. Takbir Arab padahal takbir apa? Mulane wala tangkihu manakaha abang ojo nikahi wong sing tau dinikahi bapak corong Jawa iku janggal. Mosok nikahi ibuku dhewe lho geblek-geblek. Ora ono wong Arab iku bojone akeh. Dadi manakaha abangku iso gak ibumu. Paham gak? Nggih. Ora paham-paham. Kagan masalah ya. Karena syaratnya dua ngalimmu ngabaikan masalah. Minimal loh masalah. Nah, orang takut anaknya terlantar milih punya anak 2 itu ya bagus. Tapi menurut saya dalam konteks tertentu itu anak banyak itu wajib. Dalam konteks tertentu. Misalnya begini.
Saya kemarin tuh lama sekali di Jogja ketemu pakar-pakar matematika itu dia tanya gini, Gus saya minta saran. Hadis Nabi yang filsafatnya itu pakai ilmu matematika, pakai eksak. Ya contohkan hadis itu. Misalnya gini contohnya. Misalnya di desa ini di Narukan misalnya. Misalnya ada satu desa. Kamu bayangkan di NTT atau di Papua atau di mana saja. Misalnya di Narukan itu satu desa. Wes bayang demokratis, rasa bayang ISIS ekstremis, bayang demokratis, semuanya sudah sistem model. Orang kafir itu 500, orang Islam 500. Kan 50-50 sekarang posisi nomor 50-50. Misalnya kalau orang kafir nanti punya anak itu 10-an, berarti jadi berapa? 500 kali 10. 50.000 ya? 5.000 ya? Ah 5.000. Sing wong Islam mau di anak loronan. Berarti jadi 1.000. Berarti sing wong kafir jadi 5.500 sak bapake mau. Sing wong Islam jadi 1.500. Ini kalau misalnya ada pilihan desa, secara demokratis saja pasti menang yang kafir. Akhirnya wong Islam jadi minoritas dipimpin wong kafir. Belum akhirnya satu tradisi budaya, neng perapatan hijagungan ya wong kafir, neng warung kopi ya wong kafir. Kowe ketemu ning dalan-dalan ning angkot tukang becak, buntor kabeh tukang ojek ya mayoritas kafir. Sehingga kata Allah di sini asing. Saya nak diwalik. Wong Islame ada anak 10. Wong kafir ya kafir. Berarti wong Islam 550. Sing wong kafir mau 1.500. Ya. Gimana? Ya sebentar ya. Misalnya pilihan desa yang menang, engkau saya ning warung yang muni Allah, misalnya bar mobil alhamdulillah. Masih ora salat lah sebenarnya. Ono perapatan ya ono selawatan yang melok jago parkir. Gawe pengajian yo pede mayoritas. Wes bayangno rasa ekstrem-ekstrem, bayangno demokrasi. Lagi maksudnya Nabi kena nikah. Nah dalam konteks seperti ini ngekena anak tentu berdoain karena akibatnya sekali kira akeh mereka yang akeh kalah mayoritas, akhirnya kalah kepemimpinan, kalah budaya, kalah tradisi. Dia itu pakar matematika, termasuk sering ngisi seminar tentang Bandung juga. Hormati pol nabi itu. Kalau seperti semua kiai begitu hebat Bapak. Jadi sebagian ilmu Nabi itu eksaksa dihitung tanah kahu tanah salufa ini mubahin bikumul umam. Dalam konteks seperti ini tentu wajib 10 karena akibatnya fatal kalau Anda minoritas. Mungkin kalau ketua desa kafir jadi enteng tapi tradisi. Rongge wae enak, mayoritas wae enak Kang. Kaya ning Jawa. Gereja sing aneh, pae enak. Jajal ge masjid ning Tolikara, masjid sing aneh. Oh kalau mayoritas ora enak. Bayangno misalnya sing juwagungan wong kafir kabeh ning perapatan wong kafir tukang jawa kafir kowe serbanan ning masjid amen muni nyuwun sewu amit ngedi yo minoritas. Padahal nonton mriki, wae wong kafir numpak sedan suge-suge, kiye ini puwe dhewe rokokan liwat buka tekek ngarepe tenang ae. Mayoritas tenang ae. Wita itu yo tewenangan. Kowe wani dadi kiai ning gone tole karo mbak tekek saena. Dua apa sak mejite. Nah itu ya jenenge khudu hidrokum nggih napa khudu hidrokum. Jadi kita punya ketakutan ning masa depan Islam terus duwe istihad. Ana sing istihate seneng sugih. Kalau nek Islam sugih pabrike iso salat, mergo terserah sing duwe zuhur libur salat. Lan aku sing dadi karyawan, majikan kafir anti zuhur. Habis ya. Ana wong Islam sing milih sugih wae. Lah masalah kita lah milih ra mesti sugih, iku masalah ya ora kena ditalah apa. Tapi paling gak kowe ngerti bahwa sifat wedi iki kudu mbok jaga. Ben kowe dihitung hitungan napa kudu. Jadi kula suwun. Aja langsung khusuk sik, ilmu kudu luwih kuat timbang khusuk. Kok terus khusuk sik terus tawakal terus sambung baro dari durusi napa pengen. Nah gak ono kontak, gak ono siasa. Paham ya? Lah yo nyatane ana kontak gak baru kaya wedi kan. Baru kaya wedi akhirnya ana konsultasi, ana musyawarah tentang carane ngadepi wong kafir. Lahirlah ide napa? Kontak. Perang Badar ki padha. Lho kula sering maca kitab sirah. Perang Badar ya sama. Rasulullah ki rasional. Hei para sahabat, saya ditugaskan Allah perang saiki. Bahkan sahabat sing badhe mendhet jarane teng dhuwur gunung mboten asal ya Nabi. Ora sing wis siaga satu. Mangkana napa bismillahirrahmanirrahim mangkana marku hadiran fal yarkab ma'ana. Sing wis siap saiki berangkat.
Ternyata Nabi kesusu berangkat mau berebut menguasai Ma'u Badrin. Karena di Arab tuh Ma' itu sangat fatal, sangat vital sekali. Rasional Nabi. Wes jumlahe rakel lah, sementing kita menguasai Ma'u Badrin. Jika sahabat sing misalnya ape jupuk kendaraan zaman riyen duwe kandang ning ado iku ora usah. Gak usah melok. Wong sing siap berangkat. Mau berebut di sini. Lagi-lagi rasional. Mergo barokah ana rasa wedi. Saya soleh-soleh ora di rasa wedi. Kabeh ditimpakno ning Allah. Bismillah wa inna ilaihi raji'un. Ora tawakal, wong gebleke, Bang. Dadi ana tawakal ana goblok, paham ya? Sing apik tawakal. Goblok ku elek. Nah, mulane terus Allah bareng dikan wal yakhsal ladina la taraku suwe-suwe ayate diikuti yusikum wa fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayayn. Dadi nek ana warisan, ana firqah, ana sing dibagi. Carane bagi anak lanang untuk 2 bagian sama anak wedok. Bolak-balik wong tawakal sing ra ninggal warisan ya ada. Ora usah mekakno kiai ahli napa faraid. Malah kiai ini kon ngumumno nek ana hak agami. Urip kok ngono apa-apaan. Repot. Jadi kalau suwun, jadi iki ketok nak teori kula bener. Wong iku kudu jaga basariah kita. Kita diwedi, diketakutan ya kudu. Terus ngambil sikap. Fak mriki cara aku fak tafre. Kalau kamu takut ya ngambil sikap fan virus subadin awin virus. Jadi paham jelas ya dari kula suwun, sing wong iku kudu ngambil sikap. Kaya kula nggih wedi ketemu jenengan. Tapi seneng pas ngaji. Mergo nak ngaji wis jelas firadatil jannah, suwe ngaji martail jannah. Tapi nak jagongan pertama ora jelas. Dari Imam Saroni aku dhisik seneng tamu. Nak dekne wong saleh ganggu saleh dekne, nak dekne ra saleh aku dijeli mbek hadayani ngomong apa wae ora paham. Lah ora sumpah kowe misale ke wali wong alim wis lali donya pikiran mikir Quran hadis. Dhewe tamu kepengin sugih, njuk donga kowe. Lha kowe kepengin sugih mbok lawan mergo kepengin ngitmai Quran kok kono njaluk. Sugih. Ngurung-ngurung hadayane tok. Sumpah. Mana gue nulis gaya manhat ngeten iki ngaji bar mulai khusus. Ikhlas urusanmu, bingung urusanmu. Ngambil yang jelas-jelas saya, jelas ibadah itu napa? Ya aneh niku ora jelas. Tapi nonton kiai seneng tamu nggih monggo mungkin maslahate ngono. Tapi kalau ndak se ekstrem kiai sing mboten mesti tamplas nggih mboten. Kalau ndak se ekstrem, tapi kalau secara umum niku kula batas. Nggih teori kula sederhana, soalnya dibatasi ku penting. Piye-piye Nabi kena khitab, kowe nek dipeduhi Nabi iku fa idza ta'imtum fan fasiru. Tapi wala mustanisina li hadis. Yo kesuwen ke jagungan mbek Nabi. Inna dzalikum kana yu'dhin Nabi ya jagungan terus mbek Nabi melukai Nabi. Nabi pikirane sak akhirat Allah bocah jagongan gelambyar tok dene. Ya memang kiai ora kaya Nabi tapi kan warasatul anbiya saiki ya ulama. Lho kula niku nak mikir ayat niki maknane piye ora iso turu. Nganti tak salati nuwangis Gusti kula kok ora paham nuwangis. Saking tersiksa aku ana ayat ra paham. Kula ono tamu perkara pilkada. Tamu perkara kepengin sugih utange akeh sing utang ku sapa. Lah soal iso nyaur kiai yo biasa to iso nyaur utang padha bingung kok. Kadang dilaporin yo kiai ya Allah. Mulane kula setuju Quran ngendikan ngoten niku. Yo oleh jagoan mbek Nabi, tapi wala musta'nisina ya. Istinas iku terus asik ya dianggap mitra jagung. Iku inna dzalikum kana yu'min nabiyya. Fayas nabi yo wong muru ae pas takwimi. Kok nabi apian isen aku ora pati apian. Tapi lah Nabi ra iso ya mergo Nabi wong apik lah aku tak omongno ae kok. Ana ulama anak Nabi di sunah papat anut telu takok iku ora papat pisan. Ben ra sempurna, wajib sempurna Nabi tok. Jadi jelas inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fayastahim. Iku kudur. Masa iki ana tamu yo ngeluh. Bukane bingung. Lagi dekne golek ayat apa sira paham tamune ngomong opo e. Nanti ra paham, kemu ngomong apa? Baleni. Malah tamune akhire sing nyentak seputi jare jenengan tiyang alim kok lali. Oke wis maning kok. Ora trimo lalinan, ya ora krungu aja lho lapuri.
Kulo sering ditamu calon-calon pejabat sore. Tapi nak polisi kalau seneng, polisi tentara kalau sering ditamu tentara yang Papua seneng, jadi kalau seneng. Karena kalau di perhitungan, memang kalau tentara sama polisi itu kan bagian keamanan. Jadi dia jarang minta doa, biasanya minta. Pernah saat tamu tentara dari Papua dia tanya, Gus, dia sering nyetel CD saya tanya, menurut Anda NKRI itu dalam perspektif agama gimana? Kok Papua harus kita pertahankan? Ya saya jelaskan, saya ini ulama, jadi cara pandang dengan Papua bagian dari Indonesia, artinya kita bisa dakwah di sana tanpa paspor, tanpa visa. Status bisa ke sana, PNS Muslim bisa ke sana, sehingga ini tetap menjadi ladang dakwah secara formal dan enak. Tapi kalau terpisah, KP dakwah itu visa, tuku paspor. Kalau mereka non Muslim kan serang ngetokno visa kanggo kowe. Dianggap misionaris. Ya corong kerap Kristen lah, darah ini kayak misionaris ya, masuk kok kata misi ya. Artinya kita masih bisa mempertahankan NKRI adalah mempertahankan peluang apa? Dakwah. Paham ya? Jadi mulai siap Gus, saya kalau di sebenarnya pangdam tenang mawon, kalau ikut mempertahankan. Lah itu pikirannya ulama itu diimet-imet seperti itu. Karena wong sugih sing ora roh kiai ikhlas pikirannya untuk biro. Repot meneh kan ta. Lah kadang kiai dhe tamu sing jenis ngene iki. Hadayan ngene iki tak. Bapak kiai kira tamu pejabat untuk apa? Biro. Imam Saroni cerita, aku iku ulama, ngeluh aku be tamu-tamu. Kadang teko iku nak wong saleh aku iman wektune, perkara ndekne saleh. Di wadifah kesolehan berjamaah macam-macam. Nak wong ra saleh aku dipaksa ngrungokno apa? Hadaya dari Imam Saroni. Kulo mau nirono tok nglakoni ngono. Ya sampean ra kudu anut kula, sampean yo oleh di makom piyambak. Sesuai makome napa? Masing-masing likul makomin rijal wal kulli rijalin napa? Makom. Paham ya, jadi ini kalau terang banget napa masalah napa khudu hidrakum. Jadi wong iku kudu jaga sifat napa wedi. Terus diaplikasekno sing apik sesuai napa syariat. Ya sesuai napa syariat. Jadi kowe ya kudu wedi anak putumu melarat. Kowe jelas wonten sahabat sugih matur ya Rasulullah kula nu namung anak wedok sitok. Mbok donya kula tak kekno jenengan sedanten. Jare Nabi ojo. Separuh ojo. Walhasil terus terakhir ya sepertiga kakean jadi wasul sukasir sepertiga we kakean. Nabi ngendikan innaka antazaru warasataka aghniya khairun min antazaruhum alatan yatakaffafunan. Itu hadis sahih lho Nabi Bukhari. Kowe ninggal anak putumu sugih duwe apik timbang anak putu melarat jaluk-jaluk men. Bukan terus wong wajib sugih boten. Tapi aja parah ngono. Iku jelas hadis sahih mergo lah oleh ulama ayat hadis tadi digo nafsiri wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan. Dadi rasa wedi ku penting. Nah, baru kayak sahabat ngerasa wedi Nabi diculik, mereka juga. Bahkan sahabat tentang masjid Kuba, masjid Nabawi. Iku mboten wani turu teng kamar. Wedi nek Nabi ujug-ujug ana tamu utawa apa akhire turune ning teras. Nah darani sufah. Ya tujuane ning teras ben siaga satu nak ditimbali yo gampang. Nah ana musuh ya siaga. Pulau ning pondok jero kamar Nabi ana tamu yo ora pirsa, ana perang yo ora pirsa. Sampai ngoten sahabat. Sekali tidak begitu zaman Nabi disebut walau aradul khuruj la adul. Wong kok gak duwe siaga dianggap munafik. Mergo umpama dekne wong mukmin sing apik mesti nyediakno perangkat perang zaman iku. Di sahabat itu wonten ya dicek ambek malaikat Jibril, wonten sing teng omah iku gawe panah. Ana sing omah lagi ngasah pedha. Ana sing mok nata kudane on time setiap saat tak diperintah Nabi. Lagi jenenge la'adul lahu. Jadi sekali Nabi ngumumno bahwa besok perang Badar atau perang Khaibar. Mereka siaga satu, sudah punya uang, punya kuda, punya macam-macam. Lah munafik baru dimono perang, Nabi kok bilangnya mendadak, ya kami tidak siap-siap. Allah gawe hukum matematis walau aradul khuruj la'adul lahu. Umpama di mental kepengen khidmah Nabi mesti wis nyediakno perangkat. Lan kula mboten sombong, kula niku mlaku temu pundi-pundi mesti go dhuwit. Mbok 10.000, barang 10.000. Pikiran kula nek kepen sedekah wis go, ojo wong kepen sedekah, lali gak gowo, Mas. Yo njen awale ora kepengin. Dadi teorine Nabi ku gampang, umpama niat khidmah mesti dipersiap. Ana iki kudu berhasil akeh, jajane akeh. Nek kepen khidmah iku on time omah.
Kulo nuriyen dididik bapak tok Allah. Kulo nggih nate melarat. Cuma ra suwi-suwi kok sampean bedane tapi kulo. Kulo riyen dididik terus ngeten. Hak kowe kudu duwe ndok minimal 3. Minimal disarimi loro. Nek ana temu mendadak minimal iso nyuguhi. Dan itu saya praktek zaman kulo marat ning Yogyakarta. Ya seperti itu, minimal diudah. Lalu Allah ngendikan walau aradul khuruja la asud. Nak pancen dia mental khidmah mesti wis nyediakan. Ya sesuai konteksnya. Lah munafik ora, pemenang ae bareng diumumno perang Badar kuwi bar alasane. Urung persiapan mendadak. Jadi mendadak. Ora ono mendadak ning Islam. Kulo mboten sombong, kulo saged mulang tafsir kados ngeten. Kulo sinau Bukhari, kulo sinau terus. Artinya perangkat ilmu tak siap nonton. Orang kaya kowe mulang runtusan jare, wah mari mendadak. Lah ora mendadak ya ora iso nek iku. Padha ae. Ndak iki ben sampean ngerti. Artinya nek kowe sakake anak, kepen anak bahagia, ya secara teori kudu menyediakan apa sing dadi sampean warisane. Ora kudu akeh, pokoke ono wiling-wilingan. Nak farok itu dibakas Quran. Wis ngono ae, kowe wiling-wilingan nak farok itu dibakas Quran. Mosok tilkah kok min. Jadi niki gue wiling-wilingan. Kalau mau nerangno ayat apa kudu dadi wong kudu dirasa. Rasa wedi diaplikasekno piye maslahate kedhe. Ini wong pun ngandel kula. Mergo nyatane Allah nggih ngendikan wal yakhsal ladina law taraku min qalbihim dzurriatan li'afan qafu alaihim falyattaqu wal yaquluna qawlan. Nabi Ibrahim nggih sami. Nabi Ibrahim wedi nek Allah mau disembah dekne tok. Tiap sujud ning pangeran nangis, Gusti sik kula kuwatire teng donya setunggal. Sing nyembah jenengan kok kula tok. Akhire barokah donga iku ini dituruti pengen. Dia anak soleh-soleh. Mergo ngajak wong liya kangelan pun Gusti. Nang ngajak wong liya kangelan penting anak kula soleh-soleh akeh. Mumpun dia anak kata, zuriya kata termasuk kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kowe yo ngono, misale kowe seneng Quran, kuwatir sok ben sing hafal Quran mau piro kowe dia anak mbok dedikasekno ngapal. Misale kowe saiki ngaji, dia anak sok ben ana sing seneng ngaji. Jadi kowe dia anak akeh ben seneng. Ojo anak mbok gawe trauma. Bapaknya seneng ngaji, melarat, reda diajak no anaknya, terus anaknya sepakat. Jangan kayak bapak. Wah! Itu pembunuh sejati. Orang meniku. Jadi oleh khistu kuatin, makanya sampean kudu syukur ketemu kulo. Kulo baru kayak apal Quran iso nyontokno kata tadi wal yaksa merdi. Terus wa inni khistu mawale dawuh Nabi Zakaria. Yo dhewe wedi, kula niku wedi Gusti. Nek agawe iki dipimpin bangsa ponakan, bangsa misana. Ora kok wedi masalah mimpine mboten, mesti tradisinya beda. Ya mesti tradisinya beda. Ora kok urusan drengki mboten, mesti tradisinya beda. Ayo wani wong misale di jamaah waket mimpine gawe ikhlas, wong liya. Oh, dihitung mesti di-manage. Dikalkulasi mesti. Prospek untung rugi. Tapi nak anak iso dididik wong anake dhewe. Lane wa ini khitu rasa wedi kok oleh. Kulo niku wedi Gusti nak agama dipimpin pernah ponakan pernah misah. Kuwatir kulo ora kaya kulo. Lane wa ini khitu mawali yamu. Lho soal wong liya misale nyuwun sewu wong saleh mergo mursyid. Ana wong saleh mergo nyuwun sewu alim kitab. Ana wong saleh mergo dadi pejabat. Ana wong saleh dadi rusuk. Monggo ndak apa-apa. Tapi misalnya wong soleh sing jenis tertentu, kok berharap diwaris wong soleh sing jenis liya, itu kacau. Oh kacau. Kalau biasa wong alim mulang ikhlas, terus digebunti wong rodok pah-poh. Sing kelakuane kok mubalek kira bener-bener pengajian ngenteni ana barengane. Mergo nak Jakarta tok rugi dene. Nasa kawasan kok oke. Lah misalnya wong alim terus diwaris. Ya wong saleh mungkin wong baleki ya wong saleh. Wong nganti kapan saleh ora roh. Ya bener. Bareng ngono ngaji model lillahi ta'ala terus untungnya apa? Tapi anak kandung iso dididik mulai cilik. Disebut fahab li billadunka waliya yarisuni wa yarisu min aliyah.
Nah, mulane akhirnya nabi-nabi disebut dzurriyatam ba'duha min ba'd. Ora kok nabi sektarian wong liya ora iso, ya tetep ora iso kan. Wong liya iso niru saleh nabi, tapi ora iso kaya dzurriyah. Mane bener, rata-rata mujaddid tetep Habib. Habib sing alim sekali alim wong Jawa tuntas. Sapa wong alim iso nandingi alim Said Zabidi sing nyarai napa? Ya. 14 juz. Buang kualitas kula sering maca kitab. Oh, wis ra iso. Wong non Habib ngarang koyo ngono. 14 juz kualitasé akeh per halaman. Mboten kok aki-akian niku mboten. Oh, jeneng wong alim. Sopo sing iso nandingi misale fikih, nandingi Said Abi Bakar Sato sing nyarai napa? Fathul Mu'in. Kurang bulet ya Fathul Mu'in. Ditangani anak Thalibin dadi gampang. Ya Sayyid pengal. Sayyid Dahlan. Sopo sing nandingi Barokah Rotib Haddad? Ya Sayyid. Mergo dzurriyah tetep luwih roh, gene iku luwih sambung. Wong ora dzurriyah wis niru ngono ae, tapi aja ngrasa waris nemen-nemen, Pak. Wong iku kudu tau diru, ora iso. Ya isune wis. Jadi ini kalau namung cerita, sampean ngerti. Jadi kalau ngaji niku senajan to untuk sak ayat sitok sing kula ulangno, tapi sampean ngerti sekian ayat sing nunjukno khawatir ku sah. Selama ini fatwa orang zuhud berlebihan, wong ora usah kuwatir kabeh urusane pangeran. Sing mbok kandhani iku sapa? Kowe ora ngandani Nabi Zakaria, pas wae ini Kristul Mawaliyah. Kowe mbek Nabi Zakaria pinter ndi? Nyatane Nabi Zakaria muni khistu, muni napa? Nabi Musa ya wedi. Fau jasa fi nafsi khifatam. Lha wong kok ditugas ngadepi Firaun. Raja ngaku pangeran. Ya wedi deh. Fau jasa fi nafsi khifatam. Nah, cuma dene nabi ya wedi terbuka kan isin. Nah, iku kan normal. Nabi yo duwe isin. Nabi sing pemimpin wedine terbuka. Wah, yo isin dene. Akhire fau jasa fi nafsi khifatam. Tapi yo duwe wedi. Wong menungso. Mulane kula suwun wong suwe saiki mbok yo porsine ku diatur. Aja ganggu ilmu. Saiki anggere zuhud ganggu ilmu. Zuhud tawakal ora wedi popo. Ngerti anak ilmu melarat kabeh, ngerti-ngerti bingung kabeh. Ruweten urip ngoten niku. Tapi kula ora seneng donya, mboten kula mboten seneng. Guling-gilingan nak iku resmi dawuh Allah wal yakhsal ladina law taraku qalbihim. Lane Nabi Ibrahim didhawuhi pangeran faqad ataina ala Ibrahim al-kitab wal hikmah terusane bi wa atainahum mulkan azim. Sebagian ciri khas kemenangan wong saleh itu mulkan azim. Nabi ku wong saleh, nak tahajud nangis. Tapi sebagian alamat kesalehane Nabi adalah Fathu Mekah. Tetep ana mulkan azim. Piye wis didhawuhna pangeran kok anak turun nambah sebagian ya nabi ya mulkan azim. Senajan to nabi ku ora raja, tapi prakteke nguasai jazirah Arab. Mergo piye-piye dinas wa adenahum mulkan azim. Buat jelas gitu. Dadi wong kudu ngerti duduk perkara. Tapi bariku terus kedunyan nggih mboten. Ore pentas oleh pas-pasan. Ilmu apa kok diplintar-plintar. Wae kula nerangno nek ayat iku ana tenan iki wa atenahum mulkan. Terus kita tahu betul Nabi Muhammad nyatane ora kabundut sampai menguasai jaziratil Arab. Qul inna fatahna laka fatham mubina. Tetap Fathu Mekah, idza ja'a nasrullahi wal fathu. Tetap fathu itu disebut. Mergo yo wedi tenan agama. Barokah fathu barokah kuwasa li ilafi quraisyin ilafihim rihlatas syita'i was fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'i wa amanahum. Mulane kena lesu nemen-nemen iki ya kudu introspeksi piye alamate wong diurusi pangeran iku at'amahum min ju'. Ya alamate dihormat pangeran wa amanahum ben kau. Ngrasa aman saka ketaku. Nek dipimpin wong kafir kan yo takut. Jumlah wong Islam minoritas. Ya ta. Lah jazirah Arab ora ngalami iku. Mergo wa amanahum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil azizil wa mablagh ar-rizqi wa zinal arsh. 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 Alhamdulillahil azizil
wa mablaghur ridha sinatal arsy alhamdulillahi bil mizan muntaha wa mablaghur ridha sinatal arsy. Matur nuwun ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.